Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Ini pertanyaan mau delok lihat rumah yang becek, bos. Ternyata mudik mau pindah ikut mojo, bos. Tolong didukung Muji ya. Muji, King Muji 99 kan. Mau pindah ke Muji, bos. Ya, delok kamar Muji. Tak rapi. Hai. Gimana dia? Maju, Bos. Assalamualaikum, Lis. Oh, orangnya kemana, Muji? Sawah. Loh, kono sawah motornya nang omah kono sawah kuwi lho. Dia mau bikin sawah. Ngapa ning sawah? Motornya kan ning omah. Motor orang. Nggo motor sapa? Darpong. Oh, nggo motor Darpong. Ya iki, Bos. Jadi terus wonge duwe YouTube baru Yo, Cilik ada cak cilik. yo ora to. Kayak cak cilik. Sapa? Kayak sing dijak bocah-bocahan ya ta kayak cak cilik. Ora, saiki Muji kan wis punya YouTube sendiri. Alhamdulillah lho omahe Muji tet. Niki juragane tet. Niki juragane. Iki tet. Jangan jelas jane kayak lampu les pengen padang les. Iki lho jane kayak lampu iki. Salurno lampu apa jenenge kabel kayak lampu tengah-tengah kene setotor ben padang. Wih. Kene ini urung lho, urungane lampune ya. Iki lho, Les. Wih. Lho, bukan kene kan koratan kan begak peteng we mlakumu rono kan wis ana lampune menak apik. Aku cuma nyaran juga. Cuma nyaran ya lampune bagus, Bos. Lah kan wis lampune rek ngeri rek. Wih, anjay. Wih. Motor King Muji ternyata dikasih cat. Wih. Kok motor kan ada jepitan? Kok motor iki wanita iki ibaratnya rambut dikucer motor Muji. Alhamdulillah kamar Muji sudah rapi. Monggo. Subhanallah apik, Bos, sama King Muji. Sudah. Wow. Anak pipin deh. Wow. Lop. Coba dipercaya pipin. Cocokane oke, HP ini di rumah. Alhamdulillah. Alhamdulillah kamar King Muji sudah selesai, bagus, rapi banget. Lah satunya kamarnya siapa ini? Satunya kamarnya siapa ini? Tempat sholat nih. Yo apik, alhamdulillah tempat sholat. Yo apik. Yuk, dinggo. Itu kok no sik kanu apa ngono Apa? Quran ngono kae. Yo iki to. Aku dino ngaji. Yo alhamdulillah. Yo ki ya alhamdulillah wi. Itu kok iki sita. Ya, kan- Uji sita. Ya kan iki nggo gletak yo ora apa-apa. Budi tak jare apa ya pinjam. Yo ora apa-apa. Pokoke aku anggap pas subuhan yo maca sak ngae. Iya, ora apa-apa. Lah nggon mucek. Wes. Jane etan omah lho yutin kae lampu sitok yutin. Wes ngene klip-klip. Iki lho. Klip-klip. Ndi to sing klip-klip lapane kok. Bis po piro sing klip-klip iki lho kok. Heeh. Jane nggih ndi? Iki to kayak sitok. Nang tengah. Yo tengah pon. Dek rapi klip-klip nang keluar. Ke dalan opo to kayak lor lho lampu lho. Lampu kayak kene cetor sitok. Wi walaupun kokono ketok sitok rapi to, wi mlaku kan dalan padang. Kok nek ana sing ngetokno pindrane. Ya ora apa kan aku kan cuma saran tok to. Kan ngerti koratan kok omahe kok peteng. Oh, Lah menurutku umpamane
Ini kayak lampu kan apik to Yutin. Iya, Kan etan omah kan kita kok kono. iya tapi rapi pisan yo. Lagi kok didik nang Jakarta ya. Heh? Didik nang Jakarta. Yo alhamdulillah terane Jakarta kok wong. Kowe gak melok nang Jakarta. Ya ora to aku apa to aku ngiwang omah. Iki kan kayak lampu sitok yo. Padang. Padang ya. Tengah Pin. Ya setengah pundi kok sih. Anune. Sik kabele metu. Kabel ya liwat bolongan iki ya kena to Yutin sret rene. Wis ngetokno aku gak nang. Alah enak engko kok. Sepen Lampu ke mati sito. Kamare gone Pak Ran ya mati. Iki ya mati. Iki kelip-kelip gak iso padang. Oh, sik tak kuwi kok dikek lampu sitok wis dor ono. Ya Wis 10-an lah Pin. alah sak wis padha kuwi apa Iku piye. lho sak dor Pin. Lah iya kan setorota to. Sak dor. Kowe dandarene neng terus sak dor. Aku weruh Dok, aku liwati bis wis tok apik wis Padang. Padang rapi. Padang Pin ndak iki lho yo. Iya kowe ketok Padang wis alhamdulillah Yutin wis. Alhamdulillah. Ya wis alhamdulillah wis dibantu dari orang baik kan ya alhamdulillah toh. Wis wis kare nyantai gak usah mikir apa to wis. Gak mikir Nah, apa mikir? Lah penting iki kan wis rapi kan ya alhamdulillah. Anu reno pasti ngene mari. Hanya apa tuh kuwi penting omahmu sik kok. Lah yo ke makku sik wis Omah ki yo jumbare iki kok. Penting iki niate omahmu wis dadi apik rapi wis seneng dingeti wong-wong karo mamuji kok Padang rapi wis ngono. Yo yo to. Kok apik nanti. Pon mantu ngono Pin. Iya kan uang kan wis beda to. Dempen omah grembel kaya susah apa kan ternyata wis didandani wis wong kan wis bingung. Wis sak ngomong bingung. Iya iya to. Iri ya Pin. Ya boh iri ora kan ya ora. Penting sepenting omahmu wis apik. Nek wong ngomong apa ya bae gak usah dirungokno. Tak jadi opani ya. Lah lanya apa ngopeni? Pokoke mas apik ya wis. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini kan duwe kan kalau kabel rono wis etan wis jos. Heeh. Wis gak peteng etan. Kowe ro kamare ngene dukawan. Karamekan. Ya bet. Ya terus ngene lupi. Wis gak Kowe apa-apa. wis seru belum? Wis. Sepenting omahmu tekel ini malah adem Yutin. Tekel ini malah adem. Menak saponane. Lah kowe cek apa? Ben. Ngeteku urung kok. Gak kene jerone. Jero urung tak krame kamarku. Rame. Urung enek Oh. rezeki ngono lho. Aku alon-alon penting omahku wis dadi kan kena nggo turu. Wis apik. Kan gak golek bojo len gak. Lah kuwi lho. Ya ora golek bojone wis. Kowe gak golek bojo kok. Kok amu lawan-lawan. Lah. Neng ganti bojomu. Lah kuwi aku Sing apik. Lah, bojo sing apik. ya betul aku kan aku ngene iki ya mikir terus. Wilang-wiling. Wah aku ora milih apa enek. Apa enak wong bojo jerene. Bojo ki golek sing Sing kanggo selawase. lah ya kuwi. Kena diatur aja. Terus muji piye? Hah? Ngana muji omah dadi arep lamaran jerene karo sapa? Sapa? Muji. Kak. Gitu. Urung eneng hasrat. Wong iki jenenge di pacar. Sapa? Muji. Gak duwe pacar. Alah. Teko beli sih lho aja. Pacare wong ndi jajah? Ya mbok Gak takon. duwe. Kok duwe hasrat. Kok duwe niat hasrat duwe. Terus piye muji kan wis umur wis ya. Kelahiran saka loro ke piro? Ya 30 piro wis e. Lah kok jenenge arep golek rondo. Tetep to aku. Tetep aku golek rondo. Ya ora ya. Anu, sik umurmu ke piro? 41. 40. Si terus terang umurku Kelahiran piro? 84. Bolu bapak ke tekan saiki piro? 41. 40. Oh. Arep ning sing ngepek kowe. Sapa? Gelem ora dulurku dhewe. Sapa wul? Kali Sapa wul? lek ranem. Piles. Malah lek ranem wil.
Iki piye to jane wi? Bola jere nakokno ae kono. Dipingke umure piro to ngono wong iki. Lho ranem sapa? Lanang masa nek lanang omahe sing ngarepe tadi omahe harta. Ngarepe hati. Cak pilih sile. Wong kok ngono wis umure karo aku wis tuwek kono kok. Bu, Kuwi omonganmu kuwi piye to? gak kandhani nekokno kuwe tenan. Piye to, Lis? Wong tuwek umure wis piro kae umure, Lis? Kok nakokno aku kuwi lho. Kuwi genah apa ora kuwi lho? Kena kandhani. Nekokno kuwe ngene. Umur ngono. Bu aku gak ngono. Piye to? Malah ngono ya, Lis. Lah nek Yutin iki tenan apa ora genah omonganmu kuwi lho. Dani kok. Lah nek apa nek arti paling mau. Maksudnya sing kuwi lho piye kok sok-sok nakoki aku wong. Dani kok. Nanyain gimana? Lah ya aku ki bingung. Umure dipindah berapa? Bos, masa tanggane roh gak roh aku ngono. Ternyata umur mau 41. Ya. Umure kono yo kira-kira yo 50-an bubu. Ya 50 umure. Kira-kira. Selesai. Ranam lor kali kuwi lho, Lis. Aku gak ro. Tanam lor kali. Kono yo wis duwe sing duwe sing barang kali. Tapi kok nek pomo nek mbok cak marung kono yo kuwi nganu dek biyen marung nang Jakarta. Lah iya umure Umure pergane wis Apa anu pembatune kecuk kae. iya. Ngawur rek. nek karo Malah Yutin karo dijodoh karo Ramli. Wes, pok pagi hari ini ya ternyata aku di gak dijajan. ya mbok umure aku 40 ji kono 50 to. Ya iki arek dipikir-pikir. Ya. Wes, pok pagi ini jangan lupa di like-like, di komen-komen, di tentang kerja. Ternyata aku ndelok main muji akhirnya jadi malah ya dijodohno karo Yu ngene muji kene. Jangan lupa di support ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.